Dek. Minta anu ya. Jenis Iya diperiksa nggak disuntik. duduk aja. Duduk. Usia berapa? 4 tahun. Bikin kok. Sini agak sini. Tidur tuh coba enak. Nggak Enak mau. orang loh jangan. Panas nggih. Nggih. Jam itu mulai panas. Kan ini. Niki nggih pun 3 pinten tapi pun anu sirap ngoten lho biyen niku. 3 pinten. Nggih. Watuke nggih. Watuk nggih. Pasek bentar-bentar mau dan. Mboten jane nggih mboten. Pun mboten bentar. Dan tapi niku Pak enjing wau lho kok anu ngeten iki semelet ngeten iki ngeten lho. Sik panas nek. Nggih. Niki anu paracetamol niku. Sirup niku lho. Niku tok. Nggih. Paracetamol. Utang lho mboten. Mboten. Watuke. Nggih, nek watuke niku lho lah. Pilek irunge beler mawon. Ah, Mbak. Coba ah. Mana apa? Nah. Nah. Melet. Nah, ngelet. Ngelet. Tik dawa to. Nah, ngono. Nggih. Matang gede ora sing lara lara pusing. Boten. Cuma lha apa? Dodone niku lho lek batuk-batuk niku. Oh, dodone sakit. Sakit. Panasnya 363. Nggih. Oh, batuke sing kuat. Nggih, namung batuke ngoten. Nggih. Sudah, sana ya. Dikasih obat. Puyer nggih? Nimbang. Pandai minum obat. Niki diparingi air minum nggih. Terus satu setengah sendok makan ya. Tidak makan itu. Makan sendok obat. Nggih, sendok obat. Niki 10 tetes ya. Jelas dengan begitu. Nek ning pamit dulu bentar ngoten diminum malih. Sampai habis ya. Dulu batuke. Kok lek nikine ping 3 terus mungkin lek pun mboten bentar nikine saged ping kalih. Itu 60 niku sirupe tahan 1 minggu mawon. Sing sirup sing besar nggih lek 1 minggu kok enggak habis. Ini tetesnya dihabis nih sampai habis tapi jangan di gang-gang maksudnya diminum terus sampai habis. Asmane sinten? Caca. Daleme RT pinten Bu? RT kok lali. Din, ngene dhewe RT piro? RT piro? Ngene dhewe lho. RT 3 RW kali. 60 nggih. Nggih. Muikil patuke. Nggih. Ya purun, mboten purun iki meneng ngoten niku masih Oh, istirahat dulu ya, Dek ya. Sik, buku sik. Namane ibu? Ibune namine anu Tia. Mbah. Tia. Nggih. Tia ya. Aprilia. Kok Lia, Aprilia. Ayah? Ayahe Eko. Bapake kerja teng Surabaya kali Mbak. Oh, nggih.
Lek ning wangsul, pinten-pinten Sakulan pindah. pindah. Oh, nggih. Oke. Nggih, enggak salah nggih. Minumnya sing kathah, air putih hangat. Nggih. Air sing kathah. Nggih. Mamse entuk game obat nggih.